Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Kyai Zaimasla Natasha, absen kalih dasa saking kelas dasa setunggal. Kula badhe nembang pangkur. Laras pelok patet 6. Mingkar mingkur ing angkara akarana kang mardi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinu karta mreh kertarta pakarteneng ngilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.